Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngoro persasat kaya dene kejogrokan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Lha dalah. Menika mboten pangling ngados anak-anak kula ingkang sami rawuh wonten negaring Pancala. Anak Prabu Ngamarta winantu ing Suka Basuki nggih. Inggih. Paman Prabu Pancala tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sowan kula. Tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra kunjuka Paman Prabu Pancala. Kula tampi dawah sami-sami. Mugi kasih kecak no anggenipun lenggah wonten ing datulaya negaring Pancala, anak Prabu Puntadewa. Kasinggihan sabdo pangandika paduka Paman Prabu sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Anak Prabu Ndarawati winantu ing karaharjan rawuhipun nggih. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nun inggih Paman. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sowanipun ingkang putra ing Dewaraka. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuka Paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong manahipun tiyang sepuh mboten langkung kasekecak mlanggenipun lenggah. Nun inggih Paman Prabu sampun mboten kirang prayogi. Anak Prabu tiyang agung Mandura winantu ing karaharjan rawuhipun nggir. Anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara. Paman Paman Prabu Pancala, Paman Prabu Truwada. Dangu dhateng pisuwanipun ingkang putra ing Mandura. Tansah pinaringaning kawidadan ing sami kula sowanipun ingkang putra Mandura. Manggya widodo sowan kula. Namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra kunju. Kula tampi akarya bombong manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung kasih kecak wangen jengandika lenggah. Paman Prabu Pancala. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Mandura. Anakku nggih anakku wong gagah. Anakku wong Birawa wong Sentosa Werkudara. Padha kandhir harjo sak prapta munggir cah bagus. Wah. Drupada bapakku. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula praptaku aku ngaturake basaku katuru. Drupada bapakku. Ya. Werkudara tak tampa. Akarya bombong penggaling wong tuwa. Ora liwat prayoga nunggunmu ngadhep ngersaning pamanmu ing Pancala ya, Bratasena. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku. Kaya wis ora kurang kepenak nggonku ngabiyantara ngersaning Drupada pamanku ing Pancala. Anakku Werkudara ya. Ingkang salajengipun nyuwun mangapunten. Kula menika wujudipun alindra ingkang sampun keladuk yuswa, kula menika sampun sepuh. Ewadene titik kelenggan sak mangke sasampunipun kula medal wonten ing Datulaya. Kula wuning rawuhipun anak-anak kula menika persasat kadidine tumruning Sang Hyang Bathara Dharma. Miwas Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang nedha andum kabagyan wonten negaring Pancala. Nggih. Boten badhe kula kalang-kalang rembugipun tiyang sepuh samenika ngaten kemawon babar pisan kula nyuwun mriksa rawuhipun anak kula ing Ndarawati Mandura tuwin Ngamarta menika mengko suraos ingkang kados pundi keparenga hamba barana dhateng ing pamaning Pancala. Nuwun sewu Paman Prabu wonten dawuh. Kula mboten maiben bilih paman menika mbok menawi supe dhateng kawonten ing sampun kelampah. Lho, liripun kados pundi? Miturut telampan ingkang sampun kelampah sawanipun ingkang putra ing Ndarawati tuwin Kakang Prabu Mandura Wiwahyai Prabu Punta. Menika njumbuhaken dhateng kawontenan awit mboten namung negari Ndarawati ingkang nampi nawala, nanging negari Mandura ugi nampi nawala, tumunten Ngamarta ugi nampi nawala. Nawala menika kala wau saking maduka Paman Prabu Pancala, suraosipun nawala. Biling titik kalenggan sak mangke menika ingkang putra ing Ndarawati Mandura tuwin Ngamarta. Supados kanthi balan sowan wonten negaring Pancala. Lah kok sasampunipun ingkang putra sowan malah wonten pandang ingkang mekaten menika kala wau menapa mboten adamel bingung. Manahipun ingkang putra ing Ndarawati, ingkang mesthinipun ingkang putra Ndarawati Mandura tuwin Ngamarta cumadhong dawuh wonten wigatos menapa dene timbalan sowan wonten negaring Pancala paman.
Iya, jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Ngara. Nyuwun mampunten, nggih. Sewu-sewu kalepatanipun tiyang sepuh diagung pangaksami, sekawit kula sampun munjuk atur ngersanipun anak kula ing Ndorowati. Biling ing pamaning mancala menika nalindring ngladuk yuswa, mila mboten nama mokal menawi kula menika kathah supenipun menawi engetipun. Inggih, paman mboten dados menapa? Lha dalah. Sareng panjenengan paring dawuh netepi nawoling ing samulo aturaken dhateng resanipun anak kula ing Ndorowati Mandura tuwin ngamarta. Ingkang sekawit anggen kula mapan wonten ing Datuloyo, katingal peteng paningalipun ingkang paman dumadakan biar Padang Trawangan. Kados lumampahing wanci peteng kepapak obor sosro paningalipun ingkang paman ing Pancala. Lah menika ngaten. Bloko suto blak utang terus terang manah kula menika bingung. Manahipun ingkang paman ing Pancala menika kodeng. Sababipun menapa paman sawetawis kula badhe cariyos? Monggo anggenipun badhe mitang kula menika wong tuwa digeguyu inggih nderek. Nanging jernyatanipun kelampahan wonten negaring Pancala. Pitung dinten kepengker kula menika nampi sowanipun. Inggih menika sederek kula tunggal guru sami-sami suwita ngersanipun Sang Rama Bhargawa. Inggih menika pun Kumbayana. Lho. Paman Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala inggih. Monggo Durna menika adat sabenipun menawi kalian kula menika sengitipun ngigit-igit. Bebasan sampun boten wonten pangapunten. Wonten manahipun Begawan Durna kalawan ingkang pamaning Pancala nanging elokipun Durna sowan menika kanthi lampah dodhok kebak tata krama ora ninggal lungguh ungguh. Sareng Durna menika kula dangu piyambakipun kanthi basa tata krama. Anggenipun sowan menika badhe ngebun bunenjang han jejawah sonten. Lho, mangkir miyen. Bapa Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala nedya ngebun-bunin jangan jejawah sonten kasinggihan mekaten. Lho, lah dalah. Nyuwun pangestu pamanten paman. Lajeng resanipun Bapa Durna sowan wonten negaring Pancala kanthi tembung ngebun-bunin jangan jejawah sonten menika kala wau werdinipun. Lah menika menawi kula aturaken kula menika lingsem ning nek ora kula aturke niki mengke kriwikan dadi gerojokan geguyon dadi tangisan mergi kula ngerti wataking Begawan Durna. Begawan Durna ngendikaken ngebun-bunin jangan jejawah sonten menika badhe nglamar anak kula Wara Sri Kandi saknalika wanci ketiga ngerak kaya sinambring gelap manah kula. Ing atase Begawan Durna menika yuswanipun sampun kladuk sepuh lah kok badhe nglamar anak kula Wara Sri Kandi kathah-kathah aturipun Begawan Durna dhateng ing pamaning Pancala sampun boten kula midhangetaken. Ingkang kula midhangetaken pungkasanipun aturipun Begawan Durna bilih badhe paring inah pitung dinten inggo kelenggan sak mangke menika wonten ing pasewakan anggen kula gelar menika sampun ngancik pitung dinten. Ingkang sampun dipun semadosaken Begawan Durna badhe sowan wonten negari ing Pancala nanjihaken kula menehke anak kula Sri Kandi menapa mboten. Lah menika nggih. Durna nek kula balak penglamare mesti ngamuk. Monggo Durna menika nadyan nuwun sewu. Kathah ing samestani pandhita ingkang dipun cecedha dipun cacat dening tiyang mrika-mrika ning sejatosipun kula menika ngertos lebet lan jawining Begawan Durna. Durna menika nalika nem nami Kumbayana. Menika sekti kalintang jayaning perang. Mboten wonten satriya wonten ing jagat menika ingkang wantun napaki dhateng kridhanipun Begawan Durna. Nadyan kula menika rumiyin sami-sami siswanipun Rama Bhargawa sang pinandita kliyang kabur kanginan menawi katanding babakan olah kridhaning kasekten kula menika kawon kaliyan Kumbayana menika Bloko Suto. Nanging menawi anak kula Wara Sri Kandi menika kula paringaken kaliyan Begawan Durna menapa inggih mboten naminipun kula menika nyiksa dhateng anak wedok. Menapa mboten naminipun kula menika nyemplungaken anak kula wonten juranging kasangsaran. Nggih. Rawuhipun anak Prabu Ndorowati Mandura tuwin ngamarta menika kula suwune pepadhang bab lelampahan negaring Pancala menika sampun ngantos dadi dak-dak aning pasulayan kula suwun
pangandikanipun para anak-anak kula menika supados sak mangke sageta asung obor manahipun ingkang bapa ing pancala menika nggih anak Prabu Ndarawati jagat masih saning Batara wayah Batara jagat yayi kula wonten pangandika ing ngadhawuh yayi Prabu ingkang kula sampun supados paring pangandikan langkung rumiyin Koko Prabu kula mboten saged matur jer menika wonten purba wasisanipun Kanjeng Pamaning Pancala. Mekaten Yayi, inggih kasinggihan mekaten. Kula sumanggahaken dhateng paduka pamananggenipun badhe anjenange bor dhateng kawontenanipun Punwara Sri Kandi, jagat Dewa Batara Koko Prabu. Nggih. Koko Prabu badhe atur pemanggih kados pundi? Oh, sik. Yen kowe nari Yayi Prabu Puntadewa sartane kuwe nari karo pun kakang supaya munjuk atur saning paman Prabu Pancala kuwi kleru. Lho, leripun klentu. Neng kene neng sing luwe kewajiban tumaping Begawan Durna. Sinten kok Prabu Werkudara? Kok Werkudara nggadahi kewajiban tumrapipun bapa penembaning Soka Lima? Kowe ngerti. Werkudara kuwi siswa kinasih ing bapa Begawan Durna. Mongko jagat iki wis nekseni yen to Werkudara kuwi anake Begawan Durna. Nganti Werkudara dhewe sing biya warake mring sagung para kawula, biya warake mring sagung para-para sapa wae padha ngerti yen to Werkudara kuwi anake Begawan Durna. Lah saiki nek arep nanting-nanting karo anake. Nek bapakne arep rabi, anake lanang piye? Takonono. Werkudara, nggih. Siadi kudu duwe penemu. Yen bapakmu arep rabi Begawan Durna arep rabi karo Sri Kandi. Penemumu piye? Wah, aku ora melu rembugan. Lho. Ora melu rembugan piye? Aku ora melu rembugan perkara Durna bapakku. Kosek kowe arep muni ora melu rembugan ning kowe ora bakal selak sekolah lakon iki. Ora iso selak lire piye? Si Adi meru sowan ana ing negara ing Pancala. Mongko iki lerek ing rembugan Begawan Durna bakal rabi karo Werus Dikandi. Kowe meneh ana penemu. Kowe anake Begawan Durna, kowe siswane Begawan Durna, bapakmu arep rabi. Mene ana penemu, apa kira-kira wis jelek karo sing tuwa, ngono apa piye? Wah. Yen Durna arep rabi, kuwi pribadine Durna, ora ana perkara apa-apa karo aku. Lho kok sik. Sing tuwa arep rabi iki anake kudu sarujuk. Kira-kira kowe sarujuk apa ora? Wah, ora wae gek wasulan. Jan miturut aku wong rabi kuwi apik-apik wae. Apik mungguing kowe. Nanging kurang becik ku mungguing wong kiwa tengene. Tegese piye? Durna isih duwe bojo arep rabi karo Werus Rikandi. Apa ora jeneng larani karo bojone Durna? Mula kowe tarena karo ibumu ya kuwi bojone Durna. Wah, Baladewa piye? Aja ning kene rembugane. Nanti ning alun-alun jangkah dadamu. Lho kok sik kok urung-urung arep jangkah karo aku. Aku ngerti. Lek mun areni karo aku mung mergo arep mirang-mirangke karo aku. Mergo aku murite Durna, Durna kuwi bapakku. Terus kowe nareni karo aku, kowe taren karo aku kon matur luwe dhisik. Kuwi dudu pribadiku, dudu perkaraku ning perkarane Durna. Perkara aku anake Durna, perkara aku siswane Durna. Aku ora melu cawe-cawe babakan Durna, mrene bakan dhawuh karo Wara Sri Kandi. Wis kuwi bae. Agrisna baleni takon aja takon dosa gak larak saka kene. Lho wong iki piye to iki? Jarem bukan ape-ape kok nesu iki piye? Nuwun sewu lah Kakang Prabu sajaipun ya mepetaken ora jeneng mepetke. Ning rak wajibe kaya ngono kuwi. Nggir, kula ngertos. Lampahan menika namung dados gegujenganipun para ingkang sami ngertos. Bila anak kula Werus Rikandi dibadhe dipun lamar dening Durna menika tumrap kula ugi lucu, tumrap kula ugi mboten ketemu ning akal. Nanging lampahan menika pancen saestu mekaten kedadosanipun. Nadyan pitanganipun tiyang badhe anggayuh utawi badhe nambut saning akrami menika werni-werni wonten ing nyebataken dipun netang mawi bibit bobot lan babatipun wonten ing nyebataken dipun netang mawi wujudipun seneng kenceng kepareng wilujeng lan sak pitulutipun. Kula sampun ngertos. Ingkang kula kajengaken dinten sak mangke menika pripun anggen kula badhe atur wangsulan kaliyan Begawan Durna menawi sak wayah-wayah mangke Durna sowan wonten negaring Pancala. Paman, nuwun pangapunten. Panjenengan menika Nalindra. Paman Prabu menika Nalindra makutaning bangsa ing Pancala. Mila bab perkawis Sabang biruning lampah negari
amis bacin yang kawon tenang kedaton negaring Pancala menika wonten asta paduka paman. Mila panjenenganipun paman menawi sampun kersa tuwin sampun sak mangke katetepaken dados nalindra ing Pancala, kula kinten sampun ngantos mawas perkawis menapa kemawon. Nadyan menika perkawis sing ngenteng, nadyan menika perkawis sing ngawrat. Mbok menawi mangke menawi upami kedah dipun totoi mawi mblabaring ludira pecating nyawa, panjenengan kedah saged netepi darmaning nalindra ingkang damel tentrem negaring Pancala. Menawi sekenipun Bapak Durna mangke sasampunipun badhe nglampah dhateng Nuwara Sri Kandi, nampi pangandikanipun paman, mongko Bapak Durna lajeng badhe tumindak ing mboten sakmesinipun, inggih paman kedah tanggel jawab jer sampun sagah minangka dados nalindra ing Pancala, menawi panjenengan paman mboten saged ngrampungi perkawis menika ateges badhe tetel kalandhanipun paman Prabu ing Pancala, paman Prabu Drupada. Sikro-sikro yen permana kanca sikro ngrakit nawang sesangka nalindra mek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kurdo kuro reka kiri lonang gono magawio gelari rawang wang dari ngantos paripur sami balwat sono kasaru geger njopo apa to kang dadi darurane ora ana mancan sok rangke gajah medho saka wandilan kejawi namung samyalok yen tono suwijining brahmana ingkang mantun minggah datulaya mancat ponsoniti minggah madaning datulaya negaring Pancala samyalok yen to wonten brahmana saka lima begawan duna ingkang sowan ngabiyantara kanthi sampun mawi busana cara pinanganten karya kagat kang sami liwat pangrombae para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalu-dalan
tata trapsilaniro cuma kena stai rogale astaniro kale pisan yang nganti koma gawe obronto ndika magawe obronto jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Lulu kose. Ana Prabu Ndarawati. Kula wonten paring dawuh paman. Menika mboten pangling rak Begawan Durna to. Sajakipun mekaten. Eh lha dalah. Kose to. Kumbayana. Karmu iki kepiye? Hm? Lah kok dadi kowe sowan nganggo sandangan cara pinanganten nganti meh wae aku pangling. Pupuran kok dislewah iki piye? Pupuran kira ya sing apik. Lah bareng tekan kedaton aku meh wae pangling karo kowe Kumbayana. Iki Durna apa Kresna? Inggih Kang Prabu. Walah ta. Wah, ya wis ora jeneng muka. Wong sing jeneng kepengin rabi ngono nek urung kelakon pancing ngibarate kaya wong bambung, wong gandrung nganti kaya wong bambung ngono kae pancen kepara nyata. Inggih, kasinggihan mekaten. Lah coba to gagasan kuwi. Nganggo cara sandangan cara pinanganten pancen wis pantes, wis apik. Ning bener ngendikane Paman Prabu Pancala, manten kok lipupuran dislewah sing kiwa abang sing kiwa putih iki piye? Sing kiwa abang sing tengen putih. Lah ya. Lah kuwi karepe kepiye? Sajakipun mbok menawi menika klentu kok Prabu. Wah, lah iki nek anake lanang ngerti mesti apik iki Werkudara. Ora caturan. Werkudara, ora caturan. Wah, ngundang aku pisan kas tak larak coba. Ya wis ora. Mbeng arep tak kandhani nek bapakmu saiki rada selewah iki lho gagasan. Gurumu pokale wis kaya ngene iki. Wah, Durna bapakku tadi kaya ngono. Paman, tumunten katimbalana menapa pigatosipun bapa Begawan Durna menika kok malah lenggah wonten ing ngandhap menika dos pundi? Lho la iya. Durna. Begawan Kumbayana padha raja sak praptamu. Lah, ming oe kok wis blero iki lho. Gancang pleguduk sewanu gembol sumaranti, sumaranti obelah. Kumbayana. Kula wonten dawuh Rama. Lulu kusik. Kusik. Kowe karo aku kuwi kadang tunggal guru. Adate kaya nyebut aku kuwi Kakang Sucitra. Lah kok iki Rama iki piye? Nuwun sewu, sowan kula menika badhe nampi triman. Putra-putri panjenengan inggih menika pun Wara Sri Kandi. Ateges kula menika putra mantu panjenengan Rama. Mila nadyan ta dereng kelampahan nanging kula latihan rumiyin. Mangke midhak klentu Rama Marasepu. Ora, kuwi ora prayoga. Mboten kedah ngaten. Menawi mboten ngaten kula mangke suduk salira wonten ing mriki. Ya wis. Ya wis yen panjen ngono karepmu ngono sak karepmu. Lah rak ngaten Rama. Rama Marasepu. Kula ngaturaken sebab mangke bekti kula konjo Rama. Iya, Durna tak tampa. Pangestuku wae tampan ana. Kula pundi nggo jimat paribendayan ning ngasantosan Rama? Iya. Ram? Iya piye? Kula ngaturaken sebab mangke bekti kula konjo Rama. Iya, wis tak tampa. Pangestuku tampan ana. Men
matur sembah sewu nuwun, matur sembah sewu nuwun. Bapa Penemban Durna katuran Karaharjan Bapa Penemban. Oh, Kakang Mas Punta Dewa. Nuwun sewu kula menika ingkang putra. Mboten, mboten. Kula badhe dhapelen Wara Srikandi ateges kula menika badhe dados rayi panjenengan. Kakang Mas Punta Dewa. Kaka Prabu Punta Dewa ingkang ngabdi pun Begawan Durna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu Punta Dewa. Koko Prabu kados pundi? Sampun to dipun nut kemawon, mangke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Koko Prabu Punta Dewa kok mendel kemawon? Iya, iya. Adi Penemban Durna. Pengestu Kota Panono, Adi Penemban. Lah, rak ngaten ateges daya mantu sampun setuju. Kula dados bojonipun Wara Srikandi. Oh, lole, lole mukti awak ora kaya dina iki. Bapa Penemban Durna winantu ing Karaharjan rawuhipun. Oh, Kakang Prabu Kresna ing Darawati. Kula meneng ing putra ing Darawati. Mboten, panjenengan kedah kula sebat Kakang Prabu amargi kula badhe dados rayi panjenengan. Oh, ngaten. Inggih. Oh, inggih, inggih. Adi Durna winantu ing Suka Karaharjan. Ampun basa to karwadine kok basa. Mangke kula mboten sekeca. Mangke pindah nek mboten sekeca. Ya ya Durna. Adi Durna padha rajo sak praptamu. Tansah winantu ing Suka Basuki, Kaka Prabu. Bekti kula kunjung nggih, Kaka. Kaka Prabu. Ya ya Adi Durna tak tampa pangestuku tampan ana Begawan Durna. Kula pun ninggon simat paripendayan ning kasantosan. Dik. Adi Durna. Oh, Kaka Prabu Baladewa. Ya ya aku Kakangmu Mandura. Syukur syukur syukur. Padharjo sak praptamu. Pangestunipun Kakang Prabu Baladewa winanti ing Suka Basuki bekti kula kunjuk Kakang Prabu. Ya ya tak tampa. Wah lah dal bagus timen nggon mudantan manten. Oh inggih menika wonten ing salon. Oh. Ngono to. Inggih inggih. Dipun sekecakipun, sekecakaken. Sekecakaken lenggahipun. Ya wis ora kurang prayoga. Sapa sing nderekake? Inggih sampeyan menika wau namung kalian asatama. Oh ya, nendi wong iki? Wonten ing Jawi Kakang Prabu. Ya ya wis prayogakno. Inggih inggih. Ayo gek kowe. Werkudara. Iye. Ayo gek kowe mbagekno. Wah, isin aku. Ora sae isin nyatane kaya ngene kok dadak isin ki piye? Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katur Durna bapakku. Kakang Mas Werkudara. Aku anakmu murid Werkudara. Wiwit dinten menika panjenengan dados kadang kula sepuh Kakang Mas. Wah, inggih mboten menapa-menapa. Apan kedah mekaten kodrating jagat ing sampun jerat dening para Jawa ta. Inggih menika utamanipun Bathara Narada. Ya. Aku kudu nyeluk piye? Kedah nyebat adik kaliyan kula. Ya, Adi Durna. Lah, rak tenan. Wah, cerewet. Lah aku ki mengelokke kok. Ngelok rasa dilokke. Adi Durna Padharjo sapraptamu. Kakang Mas. Kang Mas Bratasena, winanting Suka Basuki sowan kula bekti kula kunjung iki Kakang Mas. Yo, tak tampa. Bekti kula kunjung Kakang Mas. Yo, tak tampa. Pengestuku tanpa nono ngono. Pengestuku tanpa nono ngono, wis ngerti. Koko Prabu kok senengane bebeda Werkudara lho wong wis wong-wong isin kok dibebeda terus. Ya men, laku mangkel kok. Ning alun-alun mau jaran anu gajahku digetak karo Werkudara. Aku tiba saka gajah. Gajah liwat kok di karang ngono. Panjenengan menika nek gojek kan Werkudara kok kaya bocah cilik. Yo, pangestuku tampan nono. Kula pun ning jimat paripendayan ning kasantosan. Kang Mas Werkudara. Yo, prayogakno Durna. Sampun mboten kirang prayogi. Adik Tresna. Mboten bakaken kalian ingkang ngeroko, Adik Tresna. Bapa Begawan Durna, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Lho, ra bola-bali tata dadi conto niki piye ta ya? Wis takan sampun kula sampun matur pun sawangsul, kedah nyeluk kalian kula menika. Kula menika klebet Kakang Mas. Kakang Mas, para srikandi menika ingkang mbakyu, kula rabi kalian para srikandi atasipun, kula menika Kang Mas IP. Oh inggih, Kakang Mas Kumbayana bekti kula kunjuk. Terus jumeneng ngabekti karo wong tua tak tampa.
pangestune masmu tampan ana ya terus aja menah. Kula pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan. Kakang Mas Kumbayana prayoga kenanganipun lenggah. Oh ya wis ora kurang prayoga adi, adiku terus aja menah. Wis malah ora karo-karuan kahanane. Karo-karuan kemawon. Rama, sampun ngantos dipun penggalih. Samenika kula badhe nanjihaken dhateng kamentranipun para Sri Kandi. Sekawit kula sowan ngersanipun Kanjeng Rama para sepuh. Bila kula badhe nglamar pun para Sri Kandi, kula semados pitung dinten engga kelengganing kedinten sak mangke menika sampun ngancik pitung dinten. Kula nyuwun pengendikanipun Rama supados sak mangke paring dawuh para Sri Kandi kaparingaken dhateng kula menapa mboya. Anak Prabu kados pundi? Iku semangga kan Maduka paman Prabu Pancala. Ini ya Durna. Wong rabi kuwi gegarane pirang-pirang. Iki, iki. Seneng kenceng atine kepareng sing dadi keluargane wilujeng tegese diwilujengi wong akeh, disekseke wong pirang-pirang. Monggo utamane wong gayuh utawa wong bakal nambut jalan ing akrama kuwi cagak sing kukuh bakuh mau ming pawitane seneng. Leres, leres. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Mangga, mangga. Kowe seneng karo Wara Sri Kandi. Jeneng wong keplok kuwi tangan loro. Leres, menika wong keplok kudu tangan loro, nek tangan siji ora bakal muni. Iya. Wong keplok tangan loro kuwi tegese yen wong arep rabi kuwi sing lanang ya tresna, sing wadon ya tresna. Lah saiki aku tak takon. Yen kowe wis tresna karo anakku Wara Sri Kandi, lah apa kira-kira anakku Wara Sri Kandi tresna karo Begawan Durna? Loh, mestinipun ngaten, mestinipun ngaten. Keplok menika kedah tangan kalih. Wong catanipun kula wantun nglamar menika tegesipun kula sampun saged mbuktekaken menawi keplokipun manahipun ing Begawan Durna kalian Wara Sri Kandi menika sampun gambuh, sampun gathok, tuwin sampun cocok. Angeripun badhe ngancik wonten ing gapuraning gesang. Ngono ya. Inggih. Wis ketemu karo anakku dereng. Lho, lah nek durung ketemu wong kuwi le iso ngerteni tresna menika kuwi kanthi cara piye? Pendak-pendak kula sowan wonten negaring Pancala, Wara Sri Kandi menika tansah balang liring. Mengawa madon menika nek wis gelem balang liring, tegese wis wani nglirik, monggo kanthi nyolong-nyolong menika teges wong wedok menika sampun nggadahi raos dhateng Piyai Kakung. Monggo Sri Kandi menika pendak-pendak kula sowan wonten negaring Pancala menika tansah nyolong-nyolong anggenipun lirik dhateng Begawan Durna. Menika ateges Wara Sri Kandi menika janjanipun manuwun jenengipun. Sare, sare, sare. Menika salah kesusu. Menapa tegesipun sampun wonten raos wonten salebeting manahipun pun Wara Sri Kandi raos remen kalian kula. Namung dereng kawiyos wonten ing lisan kemawon. Oh, ngono. Inggih. Selasa kliwon demben. Ya. Malam Jumat kliwon demben kula menika sampun ngimpi. Urut terus anggenipun nglimpi menika tansah pinanggih kalian Wara Sri Kandi. Loh, ketemu karo anakku. Inggih. Monggo wonten ing madaning pasumpenan menika Wara Sri Kandi nggih sampun mbuktekaken anggenipun tresna kalian Begawan Durna. Wong salwangsul Wara Sri Kandi menika napa nika mlebet wonten ing pasumpenan kula. Mlebet wonten ing pasumpenanipun Begawan Durna. Menika teges menika sampun dados garising dewa. Bilih Wara Sri Kandi menika dados jatukranipun ingkang putra pun Begawan Durna ingkang putra mantu pun Kumbayana. Ya. Dados pundi nggih? Paman wonten dawuh. Menawi paman Prabu Pancala sak mangke bingung, bingung raosing penggalih, samangke ngaten kemawon. Jering ing badhe nglampahi menika rayi kula pun Wara Sri Kandi. Bobol borot yang lelakon dipun pasrahkan datang pun Wara Sri Kandi. Wara Sri Kandi katimbalan sowan wonten ing Datuloyo dipun tanting kersa menapa mboten ngladosi karo Begawan Durna. Nek pancen Wara Sri Kandi menika mangke kersa ngladosi Begawan Durna sumangga jrembok menawi menika sampun kudrating Hyang Mahanasa. Ning nek Wara Sri Kandi ora gelem Begawan Durna badhe meksa panjenengan sampun tumut-tumut kula tak weruh kaya ngapa kridaning Begawan Durna apa kira-kira iso ngungkuli kadigdaning Ratu Mandura. Sabar, sabar. Sabar, ampun kados mengaten menika bab raos, bab ati, bab katresnan, mboten kok babakan atos sing balung kuleting kulit. Menika tumrap kula mboten prayogi. Ning tumrap kula cocok. Wara Sri Kandi katimbalan mriki kemawon. Sowan ngabiyantun ngesa Paduka, Rama marasepuh kula Prabu Drupada.
Nah, para Sri Kandi samangke kersa ngladosi dhateng kula, mboten wonten ingkang saged mepalangi. Ning nek para Sri Kandi nggadahi panuwun, menapa waton mboten tumurun ing Sang Hyang Rembulan wonten ing Janaluka, Begawan Durna sagah minangkani. Durna ina panalingan lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda ing terus to jemena kula wonten maring ngadhawuh Rama mlebu taman kaputren negaring Pancala ingsun mundhut sawane atmajan ingsun para Sri Kandi non ngespaken dawuh nyuwun pamit madhal pasaran sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Cah manis Sri Kandi Bodhorarjo sak praptamu men masang Kalimantabe tinepindo ing ladune dumawaing tawang-tawang Rama Prabu kepareng ngantaraken sembah sumong meng mabekti kula kunjuk sandha padha paduka Rama Prabu ya tak tampa mesthine wae kaget atimu pun Rama timbali ngabyantara ana ing Datulaya kumejo tak raos sing manah kula Rama wonten wigatos menapa menawi ingkang putra badhe nampi widana lajeng dudusan menapa ing kula sandhang nanging menawi ingkang putra badhe nampi kanugrahan lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken parang kula cemadhung dawuh Kanjeng Rama. Oh lole lagi krungu suarane aku wis dredeg kabeh kaya ngene. Sri Kandi madhep rono rambuté diore bar kramas. Mesti nganggo diodoran. Bapakne Werkudara ki rada modern ngerti diodoran barang cerewet. Yo. Yo wis aja nesu. Para Sri Kandi. Aku tak ungkuri wae seres lengku ora jaman-jaman. Ala wong wadon kok gegere kaya ngono. Buntutmu urang pirang-pirang. Ketok nek cethil kowe. Ning ora apa-apa Sri Kandi, ora apa-apa wong wadon kudu iso. Kula wentah bali wisma, kudu pelit, nek ora pelit boros. Ngrekoso uripe awake dhewe. Sri Kandi, kula wonten maring ngadhawuh, kowe ngerti sapa sing gunemanane ing mburimu? Yen mampunten, sampun mboten pangling miturut swantenipun. Tuwin nuwun sewu gandanipun. Pendak-pendak nyuwanten menika ganda, nyuwun mampunten kados dene jengkol. Mereka Begawan Durna. Eyang Begawan Durna. Lah, kuwi
Begawan Durna sowan mrene. Nyebut aran pun Rama, Rama Marasepuh. Kuwi karepe nedya nglamar marang anakku wadon, winengku garwa binaya ana ing Sokalima. Gandri, Gandri. Begawan Durna nglamar dateng kula. Iya, tembunge ngono. Katobat, tobat wong tuwa ora nyebut. Mengari mendem kok kakean polah. Tobat, tobat. Nyun mapunten lho Rama lajeng. Ora mau paring dawuh menapa? Lah aku ora iso wangsulan. Mesinipun Rama menika saged paring pangan dawuh. Jenengipun Paduka Kanjeng Rama menika dados Nalindra negaring Pancala kenging menapa putra panjenengan para srikandi badhe pinungku garwa tening Begawan Durna. Mulai panjenengan Kanjeng Rama menika maringaken dhateng putra ateges kula menika badhe dawuh wonten juranging kasangsaran. Menapa inggih saged kula ngadosi dhateng piye sepuh kados mengkaten mbah tobat, tobat kokean penjaluk. Monggo wong tuwa ki ya sanget dikapak-kapakno ya ora iso. Satriya Nalendra tuwin pinteng-pinteng para nerpati lha nggih kata ingkang nem tur nggih bagus. Lah kok badhe kula dipun bawa kenalan Begawan Durna menika panjenengan menika badhe nyaraken dhateng putra panjenengan piyambak. Kusik to kusik aja kaya ngono. Aku durung menehke kowe. Lah rak ngaten. Ayem kula. Tobat, tobat. Kuantos raos sing manah kula tinimbalan sowan kula badhe dipun paringaken Begawan Durna. Tobat, tobat. Tinimbang rabi karo kaya ngene mbok ruwung rabi karo ngebuk. Ora apa-apa, aku kalene Wira Sri Kandi. Wong arek lakon iki kudu. Wong arek lakon iki kudu tatak tanggo-tanggon. Dunake apa-apa ora apa-apa. Kowe ngunekke aku piye-piye ora apa-apa Wira Sri Kandi. Ning watone kowe engko gelem karo aku. Oh, ora-orane ketiba ning Pantas Suri. Kowe wis tiba ning jurang kasangsaran. Lho piye tembunge kuwi mau piye? Anu, tiba ning kasur babut. Tiba neng kasur orang yang seketemunan tipis kasurku kandel-kandel mesti bakal kepenak kowe para srikandi ning nek iki nganti Begawan Durna iki mengko tak tolak mesti wae nesu wong aku ngerti wateke Begawan Durna ya si Kumbayana. Batoban menapun nami duka lajeng badhe damel kisruh wonten negaring Pancala panjenengan mboten satu mutu-mutu. Apa kira-kira Begawan Durna iso ngungkuli kadigdaning para srikandi? Lho, kusik to, kowe iki wong wadon. Nyuwun pangapunten. Nadan kula menika wadon nanging kula gadhahi kaprawiran, kula mboten badhe kawon kaliyan para priya. Kula mboten kepengin kaliyan jamakipun kakung ing sami wantun majeng wonten ing pabaratan. Yo, ning kup dadine ora prayoga. Lajeng kersanipun saiki ngene. Upama kowe duwe penjaluk, penjaluk mopo, mengko ben Begawan Durna minangkani. Nek Durna iso minangkani, ya kowe kudu tetep karo sing mbok ucapake ngelabui utawa ngladeni Begawan Durna. Nek yen Durna ora iso minangkani panjalukmu, iki dadi dasar nggonmu iso wal saka rebane Begawan Durna. Para srikandi. Wanudya yutama ngambar arum. Aduh. Ngambar arum sangku sumo ngong ngambar arum sang kusumo ngong nuwun sewu bapa penemban Durna iya bareng rembukan karo wedok kok iya anggepe iki lho apa para srikandi piye piye waduh kowe iki ampung kaya apike kaya ngono batobat wong iki nek kebacut tayu piye piye tetep ketok ayu kowe omong lambemu ngisor tok geget-geget kaya ngono kowe aduh para srikandi padha karo nang ponto sing tak simpen nang dompetku pasuryane ya kaya ngono kuwi ya mong sing nggon irung rada suwek dadi rada belang nang barang ora aku weruh asline mulya bejo kemayangan Begawan Durna iso rabi karo wong srikandi piye dek nak kowe gelem ya gelem tak pek ana ing Sokalima kowe mukti ngawi bawa ning Sokalima nek kowe butuh negara mengko Sokalima dijembarke Sokalima dijembarke dipugar dirubuhke pertapan Sokalima dibangun kaya dene negara nek kowe mung butuh negara
Kowe aja tidak-tidak njaluk apa Waro Sri Kandi? Njaluk suweng sing sagedene sak kurungan jago. Sing digawe saka inten? Kowe kandha karo aku apa kowe njaluk wujuding nyamping saka emas sing digepeng? Sing lentur iso dinggo jarikan. Ngono apa piye? Apa kowe njaluk ali-ali? Driji lima dinae ali-ali kabeh sing saka inten kabeh. Apa untumu njaluk dikawati? Amangga ora usah dadak kuwatir, mengko bakal tak paringi waton kowe ngladeni karo Begawan Durna, Waro Sri Kandi. Kowe ngladeni karo Begawan Durna so nek kowe meteng duwe anak dijenengke Robet. Ya, men rada modern utawa David. Ana? Pokoke mengko anakmu bakal tak domo-domo, anakmu bakal tak turuti apa? Satemo kon minggat. Sata mana mbok tua kon minggat. Kon lunga karo mbokne. Wis ben. Turut kebon ya ben. Sing baku kowe mukti karo aku. Ya, kowe njaluk apa? Tobat, tobat. Kula menika gumono kalih panjenengan Bapak Begawan. Eh ngatasipun panjenengan ning sampun kladuk yuswa lah kok tembungipun kados pekaten. Lho, wong ki digegayuan ki entuk wae kok ora trikandi entuk wae. Ora apa-apa. Kowe ngerti to, lek ku seneng karo kowe ki wis suwe. Ya mung durung iso karya sing pangandikaning Begawan Durna wae. Mula kowe ora ngerti jatine atiku ki piye, pendak-pendak aku ana ing saka limaku, mulang karo cantrik-cantrikku, mulang karo siswa-siswaku, duna dungkap pamulangku, mergo aku mikir karo kowe Waro Sri Kandi. Kelas-kelas saka lima kae gambare Waro Sri Kandi kabeh. Ora ana gambar P4 lan sak piturute kira ana. Gambar kabeh gambare Waro Sri Kandi. Mula kowe arep kandha apa arep njaluk apa? Arep njaluk apa? Njaluk jarik, heeh. Andrak, apa piye? Kowe njaluk daster. Sadurunge kowe gelem karo aku wis tuku daster pirang-pirang wis tak cendelke. Nek saka lima wis tak cendelke. Ana sing sak dengkul, ana sing dhuwur dengkul. Pokoke werna-werna, sing kene nganggo tali ya ana. Mengko nek kowe mangku mung kare tak udari tarine der. Aku ki ratu ora arep guyu ning kok tembunge yo aneh-aneh. Ana anak ratu kok digone daster gundule atos. Nyuwun sewu Rama Marasepun, nyuwun sewu Rama Marasepun. Menika namung intermeso kemawon. Ya wis sak karepmu. Nuwun sewu Penemban Durna. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa, kula mboten badhe nyuwun pepanggil rubo. Menapa-menapa wujudipun Prabu ya Brana Picis menika babar pisan mboten dernyatanipun tu Prabu kula. Derajat pangkat tuwin bondo donya menika namung sampiran. Menika mboten badhe langgeng. Bener kowe, pinter kowe. Terus kowe njaluk apa? Kowe gawe cangkringan apa piye? Durna ki pendhita pinter, nek ming mbok cangkrimi apa-apa ora bakal aku iso. Ora iso wangsulan karo kowe. Mesthi iso tak wangsuli kabeh. Mboten babakan pangkliman. Namung nuwun sewu, kawontenan kula menika nedeng mboten sekeca. Lho, atimu sedih? Inggih. Sedih perkara apa, Mas Rikandi? Sontek apa piye ya? Sedih mereka mboten saged dipun suntikaken. Heeh. Ya engko suntik dhewe. Werkudara mbok ya tok conto iki omong jrewet. Wah, kupingku wis tandai kapuk. Aku wis ora ngrungokke kahanan iki. Wah, iki apik lho Werkudara ya ben. Wah, metu njaba. Ora. Konjuro metu njaba sak winahe dhewe. Hari Pancala menika nedeng sisa amargi kawontenanipun Taman Mairakaca ingkang bubras langrah dipun bubrah dening Prabu Jungkung Martiyadhuk nalika semanten. Menawi Penemban terus saged dandosi Taman Mairakaca enjing dipun dandosi sonten pulih kaya wingi mboten wonten ron setunggal kemawon ingkang gogrok. Menika kula saged dipun wangu garwa dening Begawan Durna nanging menawi mboten saged dandosi Taman Mairakaca Nono Windanana kula mboten badhe saged dipun wengku garwa dening pandhita ing saka lima Penemban. Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir. Oh lole kentos walu gembor menyar-menyar duk ning dungkul. Wana dadi alas-alas dadi wana. Waro Sri Kandi kowe aja ngias karo Begawan Durna.
Kowe aja ngece karo Begawan Durna, kowe aja ngilani karo Begawan Durna. Apa mbok anggap Begawan Durna iki wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap Begawan Durna iki pendhita cepete ngono apa piye? Nek meng kuwi perkarane, nggonmu njaluk supaya dadi syarat kowe iso winengku garwa dening Begawan Durna ing Saka Lima. Oh iya, iya kowe nantang karo aku. Kowe nganake sayembara. Nyuwun pangapunten Rama Marsepa kepareng kula badhe medal jawilang rumiyin mesanggrah wonten tapel wates negaring Pansala. Wigatine apa Durna? Kula badhe semedi manardi ning kula badhe tapa Brata. Menawi piyantuk penganing dewa, kula badhe ndantosi Taman Marakaca. Mboten lega rasaning manah kula. Menawi ingkang putra mboten dawah wonten pepangkonipun ingkang putra mantu inggih menika pun Begawan Durna, Rama Marsepa. Kula nyuwun pamit mandhap pasilan. Ya ya, Durna sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sing iso gawe tentrem kahanan negara ing Pansala kanthi cara mengkono wis katon padhang kahanane. Ning yen mengko Durna iso ndandani Taman Marakaca kaya aja lincat apa sing wis mbok ucapake Sri Kandi. Kin kula mboten badhe saged Kanjeng Rama, ternyatanipun Taman Marakaca sampun bubrah selangkah kados mekaten sampun mboten mawujud. Kinten kula Begawan Durna mboten saged badhe andandosi Taman Marakaca. Mongko atur kula mboten kenging wonten Ron Salomba kemawon ingkang gogrog. Kedah wetah kados wingi uni. Lho la iya la kuwi lho pakaryan ingkang angel lan ora saben wong bisa minangkani. Niat kula kados mekanten jenenganipun kula mboten badhe sagah ngladosi kan Begawan Durna. Ya wis syukur yen to mengkono. Ora kok tanganmu tok kipat-kipat iki mau ngopo? Batobat-obat kula menika kaget. Estine marang kula namung badhe nglegani Begawan Durna. Nyaut tangan kula lajeng dipun ambung tangan kula. Mbok menawa saka gregeten kok njur dimot tangan kula. Wah, setan kok Durna iki pancen ratatanan lho. Rumangsane kok tangan kok digekoloh. Mula tangane Werkudara kuwi kukune subur. Aduh yo. Kowe ngopo to kowe? Wah, iki engko perkarane Werkudara karo Baladewa. Aja ngece karo aku. Lah aku iki meng ngomongke kok ora sadha omongke. Ratu kumalan cangkem. Engko kok Prabu iki senengane mbebeda kok ya. Aku seneng karo Werkudara iki nek bingung atine kaya ngono kuwi. Nggih. Samangke kula suwun anak-anak kula nalin Ndorowati Mandura tuwin Ngamarta sampun kundur wonten negari Ngamarta, Ndorowati tuwin Mandura. Nanging kula suwun sawetawis nyipeng wonten negaring Pancala, kula kuwatir
kawontenan Pancala ingkang mekaten menika kala wau menawi nuwun sewu. Sekar ingkang kula tandur ingkang sampun ambabar gondo harum menika kawanguran dening pinten-pinten alindra tanwurung negari Pancala bados badhe dados lurukan. Inggih paman. Menawi namung kula piyambak kula menika mboten gadhah kekiyatan. Kula suwun supados sami damel tentreming negari Pancala. Nok-nok ngestaken dawuh paman Prabu. Kula mboten badhe wangsul wonten negaring Durawati menawi dereng tentrem kawontenan negaring Pancala. Nggih, paman. Nadan kula semanten ugi. Kadawan menapa kemawon kula mboten badhe selak. Inggih, paman Prabu, ngestu padha dawuh paduka paman. Yo, Durawada bapakku aku ngestu padha. Terus to jemena, kula wonten maring adawu. Kaya wis purna pasewakan dina iki lan tatanan pesanggrahaning para anak-anakku Nalindra Durawati Mandura lan Ngamarta. Supaya kinarya srana nggone lenggah sarta sawetawis mapan ana ing negaring Pancala. Nono ngestaken dawuh. Nyun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Sri Kandi. Kula nuntun maring dawuh, ayo derekno ramamu manjing telenge ngedatul. Nono ngestaken dawuh. Sami Kanjeng Rama kula derekaken. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Terus to jumena. Ih, ladal. Kadanging pun Kakang wong bagus, wong cakrak adiku, wong jlonet Supali. Supala, Yayi. Ana ing negara Kalingga iki sing mapan ana ing praja mung pun Kakang lawan Si Adi. Mula apa kang dari penjaluk ing Si Adi padha karo pikajenganing manah kula. Yo, karep ing atimu piye? Sirmu piye matro karo pun Kakang? Kula kepengin mungkasi jejaka kula, Kakang Prabu. Wah, dal. Wah. Yen to Si Adi kepengin ngambut sraning akrama, Si Adi mung kepengin mengku garwa. Lah ming perkara Si Adi kepengin nembut sraning akrama wae. Lah kok dadak sangga runggi atimu, Murta Jajal? Saiki aku tak ngerti wong wadon ngendi menawa dadi woting atimu, Supali. Lumayan gumeng kreping langit boten wonten wanita ingkang keduga ngrubuhaken bebeting jiwa kasatrianipun ingkang rayipun Supali. Kejawi namung putri saking negari yang Pancala ingkang wangi Dewi Wara Sri Kandi, Kakang Prabu. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono oh. Supali kula wonten maring adawu bareng kowe matur yen to kepengin dhaup karo Wara Sri Kandi adiku di adiku cah bagus aja mbibiti perkara karo wong Pancala. Siji, wong Pancala kuwi pancen dibya sura sekti. Angka loro, Wara Sri Kandi iki lagi dadi hojating para nalindra. Akeh para nalindra ingkang padha kayungyun kapilayunan kepengin nyedhi marang Wara Sri Kandi. Yen Si Adi pengen gayuh Wara Sri Kandi iki mengko nadyan to Si Adi kuwi kadang nata, nanging saka pitunganing pun Kakang bakal cabar gagar wigarten antuk karya. Mergo nalindra akeh kang padha kepengin mengku garwa kelawan Wara Sri Kandi. Mula yayi aja dhaup karo Sri Kandi. Golek wong wadon liyane Wara Sri Kandi. Aja kok titah swantah nadyan widodari aku ing bakal saguh munggah ning kayangan. Nanging aja Wara Sri Kandi ya yayi. Yen mampunten. Lajeng dasaripun menapa pawadanipun menapa? Tresna menika merentul saking salebeting manah ingkang lebet. Tresna menika mboten saged dipun pikajengaken, tresna menika mboten saged dipun ninggokaken. Menika sih kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mongko tanceping manah kula mboten wonten ingkang saged gumana musik wonten ing sanubarenipun ing rayi kejawi namung Wara Sri Kandi. Nadyan pinaleng ana kula badhe mlumpat rinanti kok badhe medhot. Yen Si Adi mbergugung utawa waton tetep bakal dhaup karo Wara Sri Kandi. Yen pun Kakang ora ndombani pun Kakang ora mangestoni pun Kakang ora rerewang karping Si Adi nyuwun pangapunten lenggah prayogi kula piyambak ingkang badhe ndusta Wara Sri Kandi Kakang Prabu. Wah, lah dalah to.
Togok piye Togok? Nggih pun boten mempel sing jeneng wong tresna niku. Ana tetembungan sarung jagung. Sarung jagung tegese nadian munggah gunung ora wegah watone tansah sumanding. Ayo tolong. Niku sing jeneng wong tresna. Wong tresna niku diranti medhot dipalangana bakal mlumpat. Tresna niku nek wis kedunungan abote kaya wong nyangga bumi. Niku ngoten niku. Hai Kang Rayi pun bacu tresna karo Wong Sri Kandi kok panjenengan mboten dombani, mboten ngrajongi. Adan saben wong tresna niku nekat, nek pun nekat niku wis ngalahke karo uripe dhewe. Mula mboten aneh nek akeh wong tresna niku nek ora klakon terus do gantung niku mboten aneh. Terus do golek dalaning pati, golek srana, kalah rupa menang dupa ngoten nika pirang-pirang. Niku wong tresna. Aku ming menging karo adiku aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Mboten kleru dalane sing jeneng wong tresna niku ya kudu wani budidaya. Ning pamite karo aku yen ora klakon sarta aku ora ngrajangi pakarti ning Supali. Dheweke trimo ndusta Wara Sri Kandi mergo tak kandhani nek akeh para ratu sing bakal mboyong Wara Sri Kandi. Lah niku. Wong tresna niku sewu cara. Niku wong tresna. Sing jeneng wong sing bacut seneng niku sewu cara tindake. Contone mboten adoh-adoh ngarep sampean siki. Jeneng tresna ra ndedhek, pite didel kaya kok. Wambimu. Mongko mboten wonten rantene. Ayo ming payu 70. Dinggo tengene sing wedok ora cukup, arep jajake ora cukup, ndandane ming mi ayam ya kok brek. Wong senengane ndudah eleke wong tuwa ora. Niku tresna Togok wonten dawuh. Kritna Wadyabala kontut untat laku ning Supali. Nggih. Mengko yen ana wong Pancala padha alok, ana maling kecekel, Pancala buyi ana batang sayuta. Ning yen wong Pancala padha alok ana putri ilang. Nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning praja Kalinggapura. Nun ngestaken dawuh, pangkat kula benjang menapa saiki kok niki ngestaken dawuh. Sanggyaning Prawadyabala
mandi koto lawan bindi poksor tambur yang suling pepanden dalutak ongong mewa bandero kakondo mawarno warno Togok eneng apa? Togok eneng dawuh apa saka Sang Prabu Supaling Kalingga? Togok eneng dawuh apa? Nun sewu para tumenggung, para senopati, para punggawa tamtama, Bintoro lan sak miturutipun. Wonten dawuh pangandikanipun Sang Prabu Supaling Kalingga. Bilih titik lenggan sak mangke ingkang rayi Raden Supali nilar projeng Palingga. Lho. Raden Supali ninggal projeng Kalingga kok nggih. Widadine apa? Gandrung kalih Dewi Wara Sri Kandi dielikke ora kena. Bareng Sinun Prabu Supala paring dawuh nek mboten ajeng raja ngipakartine ingkang rayi klepat ninggal praja. Mila penggalipun Sang Prabu Supala tumunten kuwatir. Sumelang mulat dateng kawontenanipun ingkang rayi. Kula kinen ngetapaken para wadyabala sampean-sampean priyagung-priyagung negari Kalingga. Supados dinten sakmangke bidal lumarap tutwuntat tindhaipun Raden Supali. Oh, ladala ya banjur ngendikaning sinuwun piye? Nek wonten sami alok kawula pancala sami do nyebut enten satriya mati utawa maling kecekel negara Pancala dibyuki Batang Sayuta. Ning nek kawula Pancala sami alok wonten putri ilang sampeyan kok nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung ora sah nyaketi negara Pancala tegese napa sing dikarepke Raden Supali wis kasembadan. Banjur pangkating para wadyabala besok apa? Mangkating para wadyabala besok apa, Kok? Togok mangkate para wadyabala besok apa? Boten kitang sambung obor colok lintang dinten iki sampeyan diaturi supaya bidal nderekaken Raden Supali. Oh la dalah. Yo ngestakaken dawuh. Togok yen ngono aku tak ngetapake para wadyabala saontene sinten mawon sing purun bidal didhawuhi dening Sang Prabu Supala supaya bidal dinten menika yo njaluk pangestu to. Tutke lakune Raden Supali ngatos-atos ngatos-atos. Gendewa katrenjo pabarisaning para wadyabala barisan saka endi lho dhisik ngaku
ana wadya bala segelar sepapan tumbah ing ngarang api ya jati ngarang pe ing megar kaya jamur barat. Wah, lumo kedisian aparat. Mburi saka negara ing Kalingga. Abdi ning Sang Prabu Suwala. Aku tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Yo, kowe sapa? Mburi saka negara Ndarawati iki barisan negara Pancala. Lho. Barisan negara Pancala kok kowe wong Ndarawati? Manunggal antaraning Pancala Ndarawati Mandura lan Ngamarta dadi siji. Ingkang wigati ngrondani marang projeng Pancala. Aja nganti ana dom sumur ping banyu, aja nganti ning marojol saka sela selaning garu. Raden Setyaki, Raden Setyaki dasar para nyata. Nelonjong botol laku ning para wadya bala Kalingga. Arep menyang endi? Ora sah takon sing dadi laku, ayo minggir. Seminggir. Kowe minggira, aja mepalangi dedalan. Yen ngono kena tak upamake bakal nglakokake dom sumur ping banyu. Lho, gedhe sujanamu. Apa abamu entuk bacut ora entuk rudha paribeksa. Kena liwat dalan kinewan mriso nyempal bau kiwa tengering Setyaki. Wah, ladalah. Sumuk nyawamu nyidam terbelo parat. Ora minggat sengarep aku tebak dadamu ini marganing patimu. Singolino prapteng lalis. Tumenggung Salukat Katut Barat. Thank you.
Sawai Patih Pancala. Sapa Patih Trusta Kecu? Wah, Trusta Kecu? Iya. Sapa? Tumenggung Pangaspal Margo. Pangaspal Margo. Yo. Ayo. Aku tukang aspal aku. Kok maju perang ora sakokan bebangal. Kaya paku sing tekaning pati. Ayo, kaya paku sing sira Margo. Ah, jebol cacamu. Hei, waduh. Wah. Iya. Wah. Patih Mandura, Patih Pragoto, sapa kowe? Degya Kala, pedhut segara, ya. Ayo, geger barisan Kalingga. Wong Pancala ora mundur gagelak limpamu. Piye? Kowe arep gagelak kok nang kene? Mungso Pragoto entuk mungso. Wah, jebol cacau kake. Woi. Dian temok joget. Ora apa-apa le, goblok. Woi. Waluyo. Piye kabarmu? Maju perang iki maju ya kena ning mburi iki dikeki bek. Men supaya aja nganti kebobolan. Iye, Mbah kula semanggaaken. Mengsah prajurit Pancala mboten wonten ingkang saged. Monggo pulio sedaya sami kasorat. Wis ora ana apa-apa ning mundur inggih. Wis tak kendhawu. Jenengmu sapa? Kula Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat nggih. Pinggir oleh perang isawek sepisan menika. Kalah kawon, mundur pecat sesuk. Nggih. Waduh. Pejah kula, Mbah. Nyemanggaaken. Mula to mula aku ora iso omong karo kowe. Aja dadi perjurit, dadi juragan ungkrung. Untuk pesenan saka Jakarta kabeh dadi kupu. Nggih, lucu ora? Iki mangkaken lucu. Wah. Lho. Mboten pentas, Mbah. Wis pentas limbukan mau. Gara-gara mboten derek ora. Lambe iki diirit-irit ora dijajah sampe naik. Iye, kula semanggaaken. Guku karepe dhewe perjurit ora padha ning sing padha menang mungsuh Pancala. Bagong Sutrisno,
Wonten dawuh menipu. Maju mungsuh wong Pancala. Kowe iso menang karo wong Pancala gedhe ganjarane. Ngene iki, ngestokaken dawuh. Menapa ing badhe kula tindakaken ae menika sampun dados pakaryan kula ae. Koprak komeng ae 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 ae. Mangkat to iki ngestokaken dawuh. Kula terus minggah, Mbak. Ae. Yes, mangkat to. Lek ae iki dilangi ora sak penake dhewe. Iya, ae. Ana wong nyandang Cara Nalendra. Lamun sira takon marang aku. Ditepungake wae pepatih, malah pepatih patih batik madrim. Iki ketoprak kesasar. Kok nggon wayang. Yo, panjang kaya mengkono ae. Kowe sapa ae? Aku Raden Setyaki ae. Ojo nganggo ae. Iki dialog ketoprak. Ayo, patih batik mat, patih kok patih. Patih batik madrim sirnakno. Maju legane atiku. Kengkene marganing patimu. Sing prayitno ngati-ati ae. Ayo aja kokean bola. Kekuatanku, kowe mundur, kowe Setyaki. Ayo, tandang ono. Patih Malawapati, badhek madrim. Ayo, arep mlayu menyang endi kowe? Ayo. Apa Raden? Rumangsaku saiki wis awur-awuran. Awur-awuran mripun. Wayang campur ketoprak barang. Ana bathik madrim kok mlebu ning wayang. Lah kok panjenengan mundur niku pripun? Nganggo pusaka kekuatan cangkeme umak umi. Tangane kaya wong mantak aji barang tiba ning dodo panas. Wah, ajae. Kaya apa dapur ya? Aku sadae kok kaya wong menangan dhewe. Ayo, mungsu aku kowe. Sopo iki? Ana pawongan kok mrenges-mrenges mesam-mesem. Kowe sapa ae? Trundulu. Iki ya lentuk nendri to ya. Ditepungake wae ora tepungan.
Ora tepungan karo kowe. Wong jeneng Adu Katyoso kok ora tepungan iki karepmu piye? Ayo. Piye iki? Ayo, Sentiaki menyang endi? Ketiban Aji-ajiku ya kuwi serat jiwa. Iki lara jiwa iki ora serat jiwa. Kontal. Mongko lagi tingkat loro. Wis mundur ae. Kowe arep musaku apa? Wah, dupake muter sing Prayitno ngati-ati ae. Pinter pencak tenan iki. Yo, awas. Hop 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 hop. Hey, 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 hey. Bus. Hey, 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 hop. Ojo ketan. Semono kekuatanmu. Sepiro kekuatanmu ketiban Aji Srajiwa mundur orang duwe kekuatan. Ayo kowe arep mlayu menyang endi? Kowe aja mlayu kowe Pragoto, aja mlayu kowe Pragoto. Gah kula kan perang wis semoh kula. Ngopo Pragoto? Nggih, ketemu prajurit saking Kalingga. Wau ya awal-awale nggih pertama-pertama niku. Pertama-pertama piye? Nggih kawiwitan niku nggih prajurite nggih apik-apik bareng wonten prajurit sajake keblasuk. Lho, keblasuk piye? Nen miturut parme niku kaya ratu ketoprak niku. Kok tekan riki mongko ya digdaya anggere perang kalah terus ngetokke aji-aji temomo enten jajanipun Abdi Kepatihan mundur ora sumanggaken sinu kumon mutar mutar dengkulmu lho karo ratu dengkul-dengkulke sampeyan yo ngunake kula mutar kok. Ana pati watu kok dunake modar, sampean seneng nek pati mati nggih. Lho aja nesu aku iki mengunake karo kowe kok, sampean ngunake yo terlaluan kaya ngono. Ogah aku. Ratune endi? Teng rika, lho ngakune batik madrim. Mbok batik jumputan, mbok batik tenan. Mbok batik tulis kula yo ora ngerti ning aku jenenge batik madrim. Aku kok kalah, nyatane kalah kok mboten kalah isin. Wayang kok gelut terus ketoprak. Wong kok gelut plepen sak pinter. Hop hop iya op aja yo opo. Terus ngenteni iki tangane. Wonten niku kula ya tak kira guyon, bareng kula cedhaki kok makplek tong jodho niku panas. Jenenge sapa? Mboten ngerti wong ngakune batik madrim niku mboten teng wayang teng kethoprak batik madrim. Eh, blis lanat. Wani ngunturke Pragoto karo Setyaki. Nggih, minggira, minggira dublake tungkat cangkeme menungsa parat. Wah, manuk semarin jajaran.
dasar kowe. Manus maning cacat setan bawayo. Hei, iki polote yo. Aja ganggu kanan Pancala. Kepengen tinjau ngangret kene, nyedhak kene. Untamke nyawamu marat. Aku ini nesu tenan kok kene teko mbok. Kowe iya. Kowe sing jeneng Bathik Madrim. Kowe sapa pisan? Takon marang aku. Kowe sapa, ae? Ae, dasmu kuwi. Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe lha ta. Kowe Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya, dasarpun nyata. Yen ngono kowe ingkang nyidra Kanjeng Ratu kali nyaman. Wah, rusak. Carane kaya ngene iki rusak. Iki lakone iki ora kali nyaman, goblok. Iya, takoni nadyan aku goblok. Nah, jatine aku wis dadi Narendra ana ing Malopati. Ayo. Prabu Baladewa. Ora tok wenehke tumbak Kyai Pleret. Aja takon dosa. Mandura tak gawe karang abang ae. Prakoto, pun riku sekecake. Pripun ketemu Wisnu sampean? Wong kocelok. Apa mau kapan? Ayo kowe mundur. Kowe mundur. Nadyan to jagat iki sigar dadi luru. Aku ora bakal mundur sejangkah. Gelem mundur sejangkah. Yen to wis gilang-gilang kuandaku. Wis katon jerbabah kunarpaku. Hai. Mundur ora, eh? Lho. Mundur ora kowe. Rasaku ki ana omong mundur ora. Mundur ora. Sesuk ora gelem mundur, saiki ora gelem mundur. Eh, blek lanat. Bebeto para dewa tinjung akhirat nyawamu. Kang, Pak Kang Sutresno. Pemain RRI kok ora ana kocape iki piye? Apike bubar wae, ya? Kok bubar piye? Wayange awur-awuran. Aku diajar polo gantang tanpa iso males sithik-sithik. Aji-aji ora tumomo. Ditamake aja-ajine tamake ora tumomo wis cukup semene wae. Wis ayo tobonge dibubar. Bubar ketoprakane. Rasah mungsuh wong negara Amarta. Weh. Nek kok penjalin golek dalan nyang kampung aja methoke wong-wong Pancala wong Amarta Ndara Wati lan Mandura. Ingkang nami perjurit menika gimaneka mawarna-warna. Belum sampun ngantos dipun penggalih dipun anggap kemauan menika perjurit kalinggo ingkang badhe damel geger lho ya ning lagak lagu lan lagiane ora cocok karo ingkang ndak lakoni lawan kowe Pati Prakuto. Ha inggih menika sampun mboten nama aneh mboten dados menapa diwaji lajeng sak mangke kados pundi pagrana ingkang bibet kanan projeng Pancala. Aja nganti ana dom sumur ping banyu telik Mangindra Jala iki bakal gawe ora tentreming Pancala radio dariki. Mung yen ana raja-raja Nerpati para satriya kang badal ngayunake marang adiku Wara Srikandi. Wene ana dalan waton sing dadi sediane becik lan apik dariki. Niyen bakal hambebida api rawang trenggiling api mati bakal gawe geger
sarana api-api bakal lamar Wara Sri Kandi undurna Pati Praguta. Hae nggih ngestahaken draw. Lah ngaten kula badhe jagian para wadya bala Ndara Wati mandulan Ngamartaya. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Nuri nggih, nyuwun pamit. Madhal pasilan. Wis mangkat to Praguta. Aku tak manjing ning pakuwon. Nuri nggih, ngestahaken dawuh. Sinuwun. Blegegegugeg sak dulita. Mel. Ndara. Enten kabar nopo? Sampeyan mandhap saking pertapan Saptawarga. Mongko kula mireng ingkang neraka sedaya rawuh wonten ing negari Pancala, lah kok sampeyan mboten nderek Kakang Semar? Kula. Wis dadi anteping Janaka. Lamun aku keduga sowan ana ing negara Pancala. Babar pisan bakal netepi marang pepinginane ngati Kakang. Pripun? Penggalihe pengen apa? Kakang Semar mestine kelingan. Nalika atmojeng Pancala, ya kuwi Yayi Wara Sri Kandi meguru kelawan Janaka ing Madukara. Nggih. Nalika semono Sri Kandi pamit bali marang negoring Pancala. Mongko wis prasetyo marang Arjuna lan aku uga wis ngatonake sarta ngasokake marang apa ingkang dak rasake marang Sri Kandi lan wis padha-padha janji ora bakal ana ingkang linadenan dening Wara Sri Kandi lamun Janaka ingkang keduga mengku marang Wara Sri Kandi. Kakang, nggih, lajeng kabar sing tak tampa lamun Wara Sri Kandi duwe pepanggil rerubo sapa ingkang bisa maluyakake Taman Mairakaca ya kuwi ingkang bakal linadenan dening Wara Sri Kandi. Lah napa sampean saged? Nyatane Taman Mairakaca pun dirusak kan Prabu Jungkung Mardya duk narika semanten. Mula Kanjeng Eyang banjur paring kawelasan kelawan Janaka wujuding pusaka kang aran Sela Mapuru. Iki mengko bakal ndak sebar marang Taman Mairakaca dadi srana waluyaning taman kaya wingi uni. Yen perlu raunoron salomba ingkang gogrok oning Bantala Kakang Semar Budranaya. Semareka den prayetna samuriris eka balik Titiyani gandayani Trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Lala sak lajengipun bakal mituruti kekarepan ing ati sumusul Kanjeng Kakang Prabu padene Kakang Maswar Kudara Prapting negoring Pancala. Kakang nggih monggo kula dherekaken Ndara. Wat moro sang Arjuna semuanya kang manungsang. Begawan Durna wis prapta ana ing negaring Pancala. Gendhek mleguduk sualu gembol sumarante hawela. Nun inggih mekaten Rama Marasepuh. Kusik to Begawan Durna. Ucapmu ing mengkono mau aja nganti kawetu. Wong nyatane Yayi Pramban Durna durung keduga lan kasembadan maranata Taman Mairakaca. Lajen kados mekaten kula nggadahi pemanggih lan kula nggadahi penemu menawi kula ingkang saged badhe andhasi wujuding Taman Mairakaca.
yen pancen wis samapta ing gati sawiga ing diri sarta wis tata-tata ubo rampe ning lahir lan batin gurira bakal maranata taman Marakaca ndak pasrahke marang Begawan Durna. Menapa sampun dipun parangaken Rama Marsepa wis sakarmu ndak wenehi palilah sarta ndak wenehi Purbawasesa manjinga telenging taman. Samengko Wara Sri Kandi bakal amapak praptamu ning taman Marakaca lan Sri Kandi dhewe ingkang bakal nekseni nggonmu dandani taman Marakaca Kumbayana. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing lalelal. Menapa tetelo mekaten kula nyuwun pangestu Rama Marsepa mangsa Baranga nggonmu bakal nuruti marang kekarepanmu mboyong lanat majaku nanging syaratte kudu mbok rampungi dhisik. Oh inggih ngestaken dawuh nyuwun pangestu Rama Marsepa manut lakuning kulawa ngresep matine sang Abimanyu. Wangsit pindha kumbang hangajaping lawang susuh angin ngendi nggone mriyang kalih ing kangkung ngantaraken karaharjan rawuhipun bapa nemban Durna. Oh ya Wara Sri Kandi tak tompok ora liwat pengestuku tampan ana ya sayang kula pun dinggo jimat paripenda yen ana ing ngasantosan lajeng parang paduka rawuh wonten ing taman. Jumbo kalan apa sing tok jaluk. Jumbo kalan rubo pepanggil sing wis mbok ucapake sarta minangka dadi sayembara ngru bakal mboyong marang kowe. Aku kudu bisa ndandani taman Marakaca. Mula wektu dina iki wis pantok pepuntaning tekad sarta wis buntas nggonku nglakoni tapa brata sarta prihatin. Wis antuk pepadhang saka panguasaning para dewa pancen Begawan Durna ing keduka mengku marang Wara Sri Kandi. Sampun ngantos sik sak mangke namung kandhek wonten ing pangandikan. Nang kula aturi mbabaraken wonten ing pakarti. Kula aturi ndandosi wujuding taman Marakaca Penemban Durna. Pandhita kang ngirare wangsit pindha kumbang ngangajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Eling-eling pandhita buntas kawruhe. Sigra sedhakep saluju juga nutupi baban hawa sanga. Ngeningaken cipta tingkem kang netra ngrapal mantram sakti sang Begawan Durna. Katingal ana prahuring ing mijil saking sarandunging hanggo. Nalika semanten anempuh wujuding taman Marakaca parandene sak mangke ling-eling pandhita watak angkara Budi Candala. Cabaring damel sang Begawan Durna kagiat kadra wekasan. Thank you.
Mak klepat tanpa tali woro Begawan Durna minglar saka ing kaputren. Nyuwun mangapunten Kanjeng Rama jebul minangkipun Begawan Durna menika wujudipun pandhita ing mboten wonten nyatanipun. Ing sekawit kula suwun supados dandosi wujuding Taman Marakaca nanging gagar wigar tenanto karya tumunten minglar saking kaputren negaring Pancala Rama. Haladala jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Ngara. Lega penggaling purnama yen to Begawan Durna ora keduga dandane Taman Marakaca. Inggih menapa katen. Nanging kejaba saka kuwi Sri Kandi. Perkara iki ora mung kandhek tekan semene. Perkara iki ora mung rampung tekan semene. Kok menawa ana wong-wong sing ora trima marang kahanane Begawan Durna. Wong sing kurang trima, luwih-luwih Durna yen nganti ora trima tan wuruna negara Pancala dibyuki Batang Sayuta. Ger anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Mandura. Gandeng wancinipun sampun cerap surya, tata-tata benjang-enjang mbok menawi wonten tiyang ingkang boten tarimah, hangripun boten saged dantosi Taman Marakaca. Kula nyuwun pamit manjing patenggan, sawetawis ngaso wonten ing negaring Pancala. Kula nyuwun pamit Paman Prabu ngatos-atos benjang supados sampun ngantos lena ing kaprayedan. Oh nggih, ngestaken dawuh Paman. Kuto wonten dawuh panjenenganing sun dia manjing jroning patenggan pakuwon negara Mandura. Inggih. Tatanan prawadya bala supaya njaga nggoning sun ngaso ning jroning pakuwon. Oh inggih ngestahaken dawuh. Gandeng cetha trawaca timbalaning Paman Prabu Pancala. Aku durung entuk kundur marang negara Mandura. Tata-tata mbok menawa ana sing ora trima Begawan Durna gagal nggone mbangun bangun Taman Marakaca. Wah inggih ngestahaken dawuh. Tatanan para prajurit aku tak manjing pakuwon ngaso Pragoto. Inggih inggih. Ora micek kowe. Mboten mboten. Sigra manjing pakuwon nenggih Sang Baladewa ya Ratu Mandura. Sare madyaning pakuwon. Wanci saya dalu amung damar ingkang kencar-kencar madangi pakuwon. Mulat lampahing Raden Supali manjing pakuwon ing Sang Baladewa. Naglar mandan moncar tinon lirga konang surem sorote tan padang kasur lan pajaring purnameng gegono dasari mungsa katiga ing waladala bareng tekan negara Pancala wancine wis ngancik tengah wengi kabeh sepi ora ana pawongan ingkang melek kejaba mung para-para prajurit ingkang jaga
teko ning tapel wates negoring Pancala. Iya, iya. Akeh pakuwon nganti kaya jamur. Barang aku mlebu jroning pakuwon salah sawijining pakuwon tak kira iki pakuwone Wara Sri Kandhi. Lah kok ana ratu sare mongko ngadhep pusaka. Murup sak obor kaya mengkono. Wangune sajake pusaka ingkang ngampuh kegila-gila. Gandeng Supali tekan Pancala ora duwe pusaka sarta ora duwe daya kekuatan ya to. Yen pancen iki pusaka ingkang ampuh, aja alok kelangan tak colong tak go. Pusaka nggon bakal mboyong Wara Sri Kandhi sinuwun. Maning jajaran sekertaning bawana iblis sangat. Wah, Ndara Dasih ngendikaning paman Prabu Pancala. Supaya tata-tata mbok menawa dong sumuruping banyu. Kresna, aku sare mangku Kyai Alugara. Lah kok Kyai Alugara dicolong wujuding maling sing wani mlebu ning pakuwanipun Kakang. Yai Kresna aja meneng wae, terus to jemena kentong ana maling. Ana maling, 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 maling. Para Sang Arjuna Ismunya. Ismunya kang kamanungsan kasrepan tinggah ing mungsu. Nun amit masang kaliman tabe kados bapa guru ingkang rawuh. Ora usah ngucap bapa guru. Ing kene ora ana guru karo murid. Anane mung Janaka karo Sri Kandhi. Kowe arep nyelaki kelawan sumpah ingkang wis mbok ucapake kelawan Janaka. Kowe tak paringi ilmu jaya kawijayan sarta kowe wis prasetya besok ora bakal iso adoh-adoh karo Arjuna. Nanging tinemune kowe ora ana kabar, ora ana pawarta nganti Janaka kaya wong bingung bingleng kenganglangan Wara Sri Kandhi. Kelingan ora nalika kowe isih urip ana ing Madukara. Kowe tak gula wentah olah kridaning jemparing, olah kridaning curiga atau sing balung uleting kulit pirang-pirang daya guna kasantikan yang wis mbok paringake kowe lirune apa, ijole apa, apa kowe lali Sri Kandhi. Sang kaliman tabe tinabena ing ladune dumawaing nawang to wek. Mboten nami kula nyupekaken dhateng menawi sampun kula aturaken Raden. Namung sejatosipun jre kalang kawontenan ingkang sampun kelampah jre panjenengan sampun mengku garwa. Menapa ugi badhe kesae kedadosanipun ora usah dadak kowe. Selak ora usah dadak kowe kumbi. Namung nyatanipun sampun kawiyos sing lisan anggen kula sampun muji aturan sanipun Kanjeng Rama. Sinten kemawon ingkang saged maluyakaken wujudipun Taman Marakaca inggih menika ing badhe kula ladosi slaminipun gesang Raden Janaka marugake sawangen Sri Kandhi. Sigra nyandhak sila mapuru rinemet dening Sang Arjuna. Nalika semanten paring ing Sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga sinebaraken wonten ing Taman Marakaca kalon ing jagat gayaning para dewa.
Taman Warakaca iso pulih kaya winyune ora ana ron sijing kegogrok wonten ing Bantala jala ing penggalih Sangwara Srikandi. Dinten babar pisan jebol jumbaran pengendika panjenengan bakobat to Pak Kyai Kakung kok sembodo men lho kula nyuwun supados Taman Warakaca dipun dandha sing nyatanipun mboten ngantos tulung kedhep ing paningal Taman Warakaca saged pulih kados winyune kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan Naradin. Taman Warakaca sedadi Kong bareng karo Taman Pintar ora Taman Pintar Dengkul Mura wis dadi ngono kok jan penjangkane Ndoro Janaka kelakon. Aku iki lho, Truk. Piye, piye? Mengko nukake jam tangan yang kowe ora mampu aku. Nah, terus diputus aku. Waduh. Oh ya memelas mentogong kaya tukoke sing murah-murahan. Tak tukoke sing murah iki lagi dienggo iki jarume tetel. Oh. Ayo wis ora gelem kono njuan. Heeh, muni-muni terusan. Dari kandi yen ngono ditetepake. Janaka ingkang wis bisa ndandani Taman Warakaca. Inggih, mila mekaten. Menawi ngaten kula ugi natepi dhateng ubayanipun Mawara Srikandi, mboten wonten piyai kakung saged kula rados kejawi namung patuk Raden Janaka. Maling, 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 maling. Ana pawongan melayu banter banget kaya bingung kowe sapa anu kula menika anu ampun tanpa werni kula menika kowe sapa ngaku kula menika Nayaka Pancala kowe Nayaka Pancala inggih jenenge sapa kula menika pangkatipun Tumenggung jenenge sapa niku jenenge sapa Tumenggung sapa ngaku urasan dadak kowe manut pono kawan. Kowe Nayaka Pancala. Inggih. Padha alok ana maling. Lah kok dadi kowe ora ngoyak maling? Nuwun sewu Raden, kula menika mbujung dhateng Durjana menika kala wau. Apa malinge mlebu taman? Kula mangertos saklebatan wonten wujuding pewayangan ingkang mlebet taman. Mila kula dugi menawi maling menika mlebet wonten ing taman. Lah terus kowe nggawa apa kowe? Menika pusaka kula. Pusakane pusakamu. Inggih. Limenehi sapa? Paringanipun tiyang sepuh kula, tinggalan. Kagunganipun ing simbah, lajeng dipun paringaken bapak, lajeng kula tampi. Oh, warisan, Tru. Pusaka jenenge apa? Duka kula dereng ngertos dipun paringi dening tiyang sepuh kula mboten dipun paringi dawuh menika pusaka wujudipun menapa? Coba kaya ngemopo. Pusaka kaya ngono kok mbok nggo ngoyak maling. Maling ora bakal mati mbok tampani pusaka kaya ngono. Raden, panjenengan sampun ngina. Menika pusaka ampuh. Ampuh apa coba? Aku tak weruh. Menika ampuh, Raden. Ratu mirsani bedaripun kemawon. Monggo, ratu mirsani. Bedaripun kemawon mawa cahya. Ngaten kemawon kok panjenengan ngendika mboten ampuh. Iki ora ampuh. Yen tumomo ning awake menungsa ora ampuh. Iki mesti ora iso mateni menungso. Saged. Menika critanipun tiyang sepuh kula sampun mejahi tiyang menika pinten-pinten cacahipun. Tur dasaripun boten wonten pusaka ingkang bedaripun murup kados mekaten menika. Kok kowe ora percaya? Kula boten pitados menawi jenengan ngendika boten ampuh menika boten pitados. Yen ora percaya tak jajal, tak tamakke ning kowe. Waduh. Waduh. Pripun iki? Kok malah ditamani pusaka? Petruk kowe apa pangling? Pangling mripun? Iki pusaka Kyai Alugoro. Lho. Alu kok tekan kene? Alugoro. Pusakaning Koko Prabu Mandura. Wo, lah terus?
iki maling ning aku Nayaka Pancala. Mula banjur tak tibani pusaka. Mati Petruk. Waduh. Piye, Kang? Terserah. Lho kok terserah ki piye? Iki mati ki piye? Pendem kok ngopo? Mati pokoke diobset. Banyu keras ana apa piye? Buangen Petruk. Nun, buangen. Batangi maling kuwi buangen. Mungkin nek duwe keluarga, keluargane ora trima, tak tanggungi aja kuwatir. Yo Kang, yo, yo. Madhep rono. Rayu kok didugang ora. Yo, wah, lah wis Ndara Janaka iki sanggon-gon kok ya. Prayitna ngati-ati. Terus niku pripun? Pusaka nenggal niku pripun to Walugara niku? Bakal tak aturke Koko Prabu Puntadewa. Ngaten? Iya, Petruk. Nggih, Nderek. Ayo melu aku, nggih. Gumulung mangung siring soto Kurawa ambaung kesro katite ing Arjuna kulunten maring adawu. Lah kok dadi kowe teko-teko masrahke pusaka iki larah-larahe piye yayi? Kuku Prabu, ing sepisan kula badhe munjuk atur ingkang rayi sowan wonten negaring Pancala netepi sayembaranipun Kyajeng Para Sri Kandi ingkang rayi ingkang saged ndandosi Taman Mairakaca nanging dumadakan wonten wujuding pandum ingkang mlebet wonten ing taman. Maling menika kala wau beto Kyai Alugara. Tumunten Kyai Alugara kula suwun gandheng kula mangertos bilih tiyang menika ingkang nyidra wujuding Alugara. Tumunten tiyang menika kula pejahi samangke sampun dipun bucal batangipun dening Panakawan Kyai Alugara. Kula boyong kula aturaken paduka Kanjeng Koko Prabu semoga ngripun badhe murba masesa saha ngunduraken dhateng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Arjuna kula wonten maring adawu. Yen aturmu mau mbok aturake marang wong kang kurang pitung mbok menawa bisa nampa kanthi lega-legawane ati. Nanging gandheng aturmu kabeh mau mbok aturake marang pun kakang panglimbang panaliti ingkang dak gunakake aja nganti aku dikira mbembelani kelawan sedulur Janaka. Apa ingkang mbok kandhakake kowe ngrebut pusaka Kyai Alugara? Banjur nduk nggo mateni maling sing nyolong pusaka iki mau, aku ora percaya sak wutuhe. Bisa uga kowe sejatine ingkang nyolong pusaka Alugara, banjur kowe mateni wong mbok nutup-nutupi karo kelakuanmu. Mbok nutupi marang keluputanmu. Apa bisa wong sing wis mati ditakoni? Apa bisa wong sing wis mati dijaluki bukti? Kabeh ora bakal bisa kelakon. Merga wis ora duwe nyawa lan wis tekaning pati. Luwe-luwe duwe panguwasa apa dene Arjuna ing mapanane negara ing Pancala? Lah kok teko nibake pengadilan tumraping maling sing lumadya ning negara Pancala sing menang gawe pati lan uriping wong sing nyolong Alugara mau kejaba mung nata ing Pancala Prabu Drupada dudu kok Janaka. Kowe ora duwe panguwasa ning negara Pancala. Tegese nadyan kowe wis ngresiki negara Pancala nanging apa ingkang mbok tindakake mau tumraping Puntadewa isih tida-tida nggonku bakal nampa apa kang dadi aturmu. Malah luwih gedhe nggonku ora percaya marang kahananmu mergo aku wis ngerti watekanmu.
pendak-pendak ngendiyana putri mesti kowe gawe srana gawe karte sampeka supaya bisa klakon mboyong putri mau yen perlu kanthi kowe mateni wong kanthi mbok akokake maling supaya klakon penjangkamu mboyong putri ing Pancala Janaka upama ta pancen kowe kuwi mateni marang maling mau tegese kowe utang pati kawan wong sing durung karuan bener lan lupute mongko kowe ngerti Nalindra Ngamarta kuwi wong sing adil ora nate tumindak ala ora menate tumindak sing kleru utang bondo kudu nyaur bondo utang loro kudu nyaur loro utang pati kudu nyaur pati yen pancen ucapmu mau bener mara saiki aku njaluk karo kowe jujur lan orane ature Janaka kelawan pun kakang kudu mbok buktekake pucuk ing bedoring nenggala iki kudu tumanduk dadane Janaka yen Janaka ora apa-apa tegese kowe jujur yen Janaka mati tegese kowe ora jujur karo Puntadewa Arjuna Kowe kok ora bengok kaya biasane ta, Truk? Lah ono apa? Meleko mripatmu meleko. Ndara Janaka kae, Truk. Loh. Wah. Kok kayane ora meyakinkan ya, Truk. Kudune bengok iki terus sampak kok ming. Lah Ndara Janaka kok jajane tumandra Kyai Alugodo. Niki pripun Ndara Werku Jana? Wah, mbarep. Kowe mentolo karo adimu dhewe. Wah, Janaka mati. Dadane temancep Alugoro. Werkudara. Piye? Ngandani karo Janaka yen ora kanthi cara mengkene ora bakal bisa ditampa kanthi wening atine. Iki carane Janaka supaya ngerti marang apa ingkang wis katindakake aja gampang mati marang sak pepadane. Uripe Janaka mangsa burunga. Yen bisa gawe asrana supaya Janaka waluya nirmala temah jati jati temah mulya Werkudara. Iki piye kok kaya ngene iki? Ndara Janaka niku mboten goro. Kula seksine. Kowe mau ora omong. Kula turu e. Kula ning omahke ngruwake omong suwe-suwe niku matane leres. Bagoh niku sing melek ya cangkeme ora omong. Kowe iki dadi seksi ngono lho, Wer. Aku ya pet-petan ngantuk ngelih. Ora ngelih kok diomong. Pripun Ndara? Wah. Aku ora ngerti apa-apa malah dipasrahi karo mbarep. Lah terus pripun? Petro. Nun. Ana cara ning aku kudu mbok ewangi. Pripun ning ewangi? Goleko kentrongan. Goleko kentrongan. Teng pundi? Niki niku teng alun-alun kok kon golek kentrongan. Nek teng kampung niku gampang teng alun-alun golek kentrongan pripun? Tempun di. Goleko kayu sanane watur iso muni aja cerewet. Ndang menyang. Kon golek kendangan kok ngaya ta kowe. Kula goleke nggih, Den. Yo. Wah, wow, ya Bagong kuwi cekat-ceket. Apa rupane ora pokro nek temandang. Dawuh bendoro mesti terus mangkat. Ora dhuwure Petro. Nek ana sego nomor 1. Nono gawean klemak-klemek kaya wong masuk angin. Mboten nanten e. Golek. Duh, rekasa iki. Iki. Gone sapa? Kene bakul someh kula colong. Wah, waton muni Petro. Nun. Kentronga titir ana raja pati mendo tekan kene. Nggih. Go, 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 go.
Doro Janaka Seda. Pengumuman Doro Janaka Seda. Nyuwun pangapunten warga Pancala. Berita lelayu. Sampun seda kala wau jam setengah sekawan langkung 3:38 Doro Janaka seda kecocok alugoro badhe kasarekaken mangke utawa benjang tabuh kalih nggih Den. Oh, cerewet. Lan para kawula Pancala selaminipun pitung dinten kula aturi maos tahlil wonten ing kasatyan Madukara supados Doro Janaka dipun tampi sowanipun sowan wonten sanipun Prabu Kresna. Ngapa e? Jangkeme. Ngumumke iki sing apik. Tak umumke mundur. Iya. Karo go ngentekke wektu ya, Kang. Assalamualaikum. Sampun kapundhut. Amargi sampun kedadosan reginipun. Lambene nak ngawur ora. Pengumuman berita Doro Janaka Seda ingkang sami mireng dipun wratakaken sagung para priyagung negaring Pancala Doro Janaka Seda pengumuman. Petruk bengok-bengok eneng apa? Mangsa Mangdara. Niki sinten? Loh. Iki Janaka. Nggih. Terus sing temancep teng dadane Doro Janaka niku. Loh. Wujute pusaka, Petruk. Biar kowe. Ala yo aleman. Iki tangane nutupi mata. Irungmu. Nggih. Pun. Doro Janaka Seda. Lah, mati kena ngopo? Lah niki mangcon ta kemaratan takon mati kena ngopo piye? Asu iki. Ratu e dibengok-bengok ora. Aku iki takon mati kena ngopo? Lah panjenengan preso to? Kena Kyai Alugoro. Lho, Janaka mati. Nggih. Kuwi lha ta. Lho, Janaka mati. Werkudara Janaka mati, Werkudara Janaka mati. Lah kok dadi mati kena Kyai Alugoro iki piye? Wah, Alugoro pusakane sapa? Alugoro pusakaku dicolong maling. Malinge mlayu saka Pakuwon. Nggawa Kyai Alugoro. Lah kok bareng ngono iki Janaka tekaning mati kena Kyai Alugoro. Yen ngono cetha, kowe meng gawe-gawe. Alugoro ora kena, ora dicolong maling. Nang kabeh baomong gaweanmu. Ora, Werkudara. Alugoro dicolong maling. Ora sah dadak kokian gunung. Alugoro iki pusakane sapa? Pusakaning Baladewa. Kena dadane Janaka. Tegese sing mateni Janaka Baladewa. Genah sing mateni Janaka Baladewa. Petro, nun, dirit blonto tangane. Nggih. Ayo, sini tangannya. Loh, kose Petro, kose apa? Kene. Blonto. Werkudara iki nalare piye? Werkudara kok aku ora ngomong-ngomong ditakwa luput iki. Lho, sik to. Niki pusakane sapa? Kyai Alugoro iki pusakaku. Kena dadane Doro Janaka berarti sing mateni sampeyan. Sing mateni dudu aku Alugoro iki colong maling. Maling endi? Maling endi? Alasan kok macem-macem ora. Petruk, kuwi dicolong maling, mboten wonten maling.
niku menggawe srana supaya limaten Ndara Janaka niku ora didakwa Ndara Baladewa sing didakwa maling begitu. Lho, nyatane iki ilang mboten. Ilang Werkudara Jaka kaya ngono. Ora usah ewangi kakangmu, Bedro. Nun, kresnane dibondo. Siap. Lho, ketok aja kan ae ora iso ayo kene. Werkudara iki edan iki jane arep apa ta Werkudara? Wah, ora usah dadakaken gunem. Bedro, terus to jumeno. Bondo sisan Bagong. Nun, terus to jumeno dibondo. Siap. Wis beres kok. Gong, pemauni piye? Ndara Werkudara mangga ndika piye? Terus to jumeno dibondo. Hasil tok bondo kok dibondo kok aku iki piye? Lho. Alah, ayo lah kudu mandang romerem terus. Ya njuk ngapura, cepet. Ora. Iki tali apa kok telus iki? Kolorku. Hus. Harus iki wae. Terus aja menawa bondo. Petro iki rungke ra nyatek-nyatek ngene iki. Ya wis iki kok. Bagong aja, Bagong. Ih, kowe. Lho, nganggo nutuk barang. Eh tangane. Wis. Rampung. Petro dibondo. Siap. Sing ngakon sapa? Lho, bose. Sing ngakon. Tanganmu bondo dhewe. Lho, pite iki? Iki piye nek ora ana sing ngucul? Wah, tengok kene. Nggih. Petro. Nun. Tengok mburiku. Nggih. Niku lho ya dibondo. Yo. Wis ngono wae. Nggih. Kresna kakangku tak luwari bebandanmu ning uripke Janaka. Lagine meng ngono iki kok werna-werna ta kowe. Janaka kon uripke tak uripke aja kuwatir. Wis tak uripke. Ning iki uculana. Petro. Nun. Dujuli. Kok mesti dili? Wis tak dujuli. Onten apa jeneng iki? Grasi. Pengurangan tahanan. Ning niki mboten kok pripun lho, ampun seru-seru. Iya piye? Niku nggih mbantu kebijaksanaan sampeyan. Kula uculi ning 150. Iki peraturane sapa? Kula. Ah gelem ora gelem tak uculi. Iya wis uculana, uculana. 150. Lek njupuk ning dompet ki ora iso nek bondo ngene iki. Kaji kowe dhewe ya. Aja, ora ngawur kok. Kok njur dijukuk dhewe. Kowe nek njukuk terus ngawur. Kene kurang ngerti hitungan nih. 150 iki ora eketan 6 to. Wus. Ngawur ora usah ngerti hitungan kok. Wis culana. Nggih. Putih. Iya isnya. Baladewa 7 li. Ning kudu ngakoni mateni Janaka. Aku ora ngakoni. Ora ngakoni ora usah diculi. Ora usah diculi, ora ngakoni sepeleke ora. Ngakoni ora. Lah nek ora diculi sing arep diculi sapa? Ora ana wong nguculi tekan kotak sesuk-esuk ora ana wong nguculi ngono kuwi. Wah edan. Ya wis diculi. Oke. Berani berapa? Lho. Wong nguculi kok wani pira? Iki 150 e. Ya wis aku ya 150. Ora seru-seru. Krungu kae ora dadi karepe. Ya wis aku 150. Weh, malah kaya dikon. Malah kaya dikon. Wah, wong nganggo 150, 150 kuwi apa? Anu, ukurane hem. Ukuran hem 150. Wis diloko iki. Wis ora bakal ngukup wis. Petro, nun, terus to jemono 7 li. Terus kudu ngopo? Kudu pripun? Bapak nih kon ngejari nih. Oh bapakmu, Marto Janggel kon tekan kene. Marto Janggel dasmu kuwi. Anak ratu ya pada Marto Janggel. Ayo sak ngarepku sak ngomong kuwi sesuk ya ngopo. Sinun Prabu Drupada. Ya Prabu Sucitra. Napa Sucitra tegal jenggotan kene mriki. Rambut putih tok. Ngene apa mboten iso ta? Sucitra kon tekan mriki. Pun ngoten mawon.
Edan ming luari kok dijaluki 150. Pedro. Nun. Baleke dite. Ya. Ora ikhlas. Lho, kok ming 100 iki piye? Halah ming diselur 50 kok cerewet to ki. Cerewet jungkulmu amoh kuwi ora atuk nyerewet-cerewetke ora. Salah kok cecil ora. Baleke 50. Tanggine jajan Robagong. Wah, mengko tak paringi. Oh, telek po. Mun arep maringi ora sida-sida kok. Mengko tak paringi. Oh, wis gagal iki kok. Wis ora mangan iki. Oh, golek wong resepsi wae terus. Malah murah ya le. Janoko diuripke. Yo, Werkudara. Werkudara piye? Wis cetha sing bisa ndandani Taman Merokaca Janaka. Malah sing iso nyekel maling. Sing duta Kyai Alugoro ya Janaka. Mula aku njaluk netepana sumpahe, netepana sumpahe Nalindring Pancala, netepana gunemane. Sapa sing iso ndandani Taman Merokaca ya kuwi ingkang bakal mengku Wara Sri Kandi. Ndak tetep ake nggil. Aja nganti walang ati sing dadi penggali anak-anakku Pandhawa utamane Arjuna. Sri Kandi tak pasrahke marang Janaka mongso boronggon Murba Masesa men ngladeni karo anakku Janaka ning Madukara. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan.